nyuwun pangapunten menawi ganggu. Kula badhe nyuwun izin amargi kula kepengin nginep wonten ing griyanipun Hasna. Oh, arep nginep to, Nduk? Omahe Hasna sing endi? Karo sapa wae kowe arep nginep? Nggih, Bu. Griyanipun Hasna cedhak alun-alun. Kula badhe nginep kalih Rina. Kula badhe nindakake ngerjakke tugas kelompok. Tugas kelompok? Apik iki. Tapi sopan yo. Ibune Hasna wis ngerti kowe arep nginep. Nggih, Bu, kula sampun ngaturaken dhateng ibunipun Hasna. Lan piyambakipun ngestokaken kula janji badhe sopan lan boten ganggu. Kowe nggawa apa wae? Baju ganti, buku tugas, perlengkapan lan liyane wis siap to? Kula sampun nyiapken baju ganti, buku, lan alat tulis kanggo tugas. Kula juga badhe mboyong sajadah supaya saged salat kanthi apik. Menawi wonten saran kula nyuwun dipun aturaken nggih, Bu. Saranku bantu-bantu ning omahe Hasna, kayata ngresiki piring, apa wae sing iso dibantu. Lan aja lali Yunis tekan ngabarin Ibu ya. Nggih, Bu, kula badhe bantu ngriyanipun Hasna lan mesti ngabari nalika sampun dumugi. Matur nuwun sangat atas saranipun. Apa wonten pesen sanes kanggo kula, Bu? Pesenku aja nakal, rukun karo Hasna, lan aja lali mulih. Kapan kowe arep mulih? Kula rencana ajeng wangsul saderengipun duhur. Menawi Ibu kersa, kula badhe ngabari saderengipun wangsul. Ya wis, tak tunggu kabare ya. Ayo saiki siap-siap ben ora telat tekan omahe Hasna. Semangat garap tugase ya. Matur nuwun sanget Ibu amargi sampun maringi izin lan saran. Kula badhe nyiapaken sedaya lan enggal mangkat.